Pun awit kabar bawan Kris Drajang geni menika. Menika menapa mila saestu bilih mboten saged dipurusaken. Iso, aja semelang. Aku wis nggawa panolake. Tak kekke kowe. Kanggo nambani Manggolo. Dimas Manggolo, kadangku siji-siji sing paling tak tresnani, bakal cacat selawase pamuka. Rening menika lepat kula klunjih saged. Saka nampi pidana menapa kemawon. Saiki Dimas Manggolo, sesuk aku kaya ngono kuwi. Heh, karepmu kaya ngono kuwi. Ora ana gunane. Wah. Menapa sinten ngoten ingkang mbok menawi saged mangertos penawaripun menika, Kang Mas? Sing caket. Karo dia sing Candrawati kuwi. Danayasa. Kowe dadi sisihan. Panjenengan badhe mundhut kan? Tak pundhut di pirsa perkara kahanane Diajeng Candrawati. Injih sing kaping pindhune aku kepingin mundhut pirsa marang kowe. Apa Diajeng Candrawati nate paring racikan jampi kangge ngabrake racun sing tumomo ana ing mripate anakku Manggolo. Aku mundhut tulungmu Danayasa. Injih. Mesakno marang anakku Manggolo yen pancen Kang Mbok Candrawati kuwi maringake penawar racune kuwi. Caosno marang aku ya Danayasa. Ora ming kuwi Danayasa. Injih Kanjeng. Nek pancen Danayasa bisa ngaturke racikan jamu sing kanggo ngabreke racun sing ana mripate putraku Manggolo, tak pari ganjaran sing gedhe. Injih, matur nuwun sanget. Dene Kanjeng Adipati sampun kersa paring bebingah dumateng kula sami. Iya, iya. Nanging dadosna kawuningan bilih kula nyuwita dhateng panjalu menika mboten ngemungno namung kangge kalenggahan utawi ganjaran. Saestru gesang kula, jiwa raga kula kula pasrahaken dhateng panjalu. Saya sanget injih Kang Mas. Iya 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 iya. Mongkok. Mongkok penggalihku kagungan punggawa ing Kadipaten Panjalu sing setya bektine marang kadipaten lan kulawarga ing kadipaten tanpa pepindhan kaya dene kowe Danayasa. Injih. Nanging punten dalam sewu Kanjeng. Kepiye? Raden Ayu Candrawati kok mboten nitipaken menapa-menapa dhateng kula. Lho, manut ngendikane Kang Mas Arya Denta iki sing dipitados Kang Mbok Candrawati kuwi mung sliramu. Iya, Injih. Injih, kok ora paring jamu sing kanggo nolak racun sing tumomo no netrane utawa mripate putraku Manggolo. Inggih, kula ugi sampun matur perkawis menika. Nanging saestu
Raden Ayu Candrawati menika mboten nitipaken menapa-menapa ingkang kedah kula aturaken. Ajeng kula kedah matur menapa nggih diajak. Menapa anak kula Manggala menika badhe gerasak laminipun kados ngaten. Waduh. Menawi kedah ngupati jampi lajeng wonten pundi anggenipun ngupati Kang Mas? Padha disesuwun wae nungesane Gusti Kang Maha Kuwasa supaya oleh dalan piye carane Manggala putraku bisa dangan, bisa weruh pulih kaya wingi. Kados pundi Kang Mas? Punten dalem sewu Kanjeng Raden Ayu. Iya ya piye to Nyoso? Sinaosa Raden Ayu Candrawati menika mboten nitipaken menapa kemawon. Nanging kangge ngetingalaken dharma bekti kula dhateng Panjalu. Lan keluarga ing Panjalu. Kula sagah ngupati jampi menika. Saguh. Tenan Dana Yasa. Dana Yasa. Wose bisane dangan putraku Manggala mung gumantung marang kowe lho ya. Laturi ndut supaya ngupati sendika ngestaken dawuh. Rasane bunga. Mbok menawa iki pancen wis dadi pesthine, aku kagungan sisihan meneh. Gusti ingkang Maha Agung, kula matur nuwun sanget panjenengan kersa minangkani panyuwun kula. Ksanata. Nun sewu Ki Anapati. Iya, piye? Kok ketinggalipun sawekarenan penggalipun? Wonten menapa Ki Anapati? Ya wis sak mesthine to. Wong uripi nyandang susah lan bungah. Oh, inci, nah, inci. Dina iki aku lagi rena ing penggalih. Nun sewu kula badhe nyuwun pirsa. Iya. Menawi sawek rena penggalipun menika rak wonten jalaranipun. Heeh. Wonten sebabipun. Sebabipun menapa Ki Anapati? Kok rena penggalipun menika? Kowe kepengin ngerti. Heeh. Inci, inci. He tak kandhani. Tak kandhani. Inci, inci, inci. Tegese bungahku kuwi ora mung kanggo aku dhewe, nanging kowe ya uga bisa melu ngrasake bungah ing atiku, ya. Jin. Ngene rek Sanata. Iji. Lagi wae aku seko dalem kilen. Nemoni karo Larasati. Lan aku kandha bloko. Iji. Aku kandha bloko karo Larasati. Menawa aku lagi butuh kesisian. Ono. Lan sing dadakake Iji. Senengi atiku kuwi mergo Larasati kuwi nanggapi apa kang dadi kersaku Pak ngono. Oh. Iji. Dados anggenipun rena penggalipun menika jalaran menika to. Iya. Namung nun sewu lho Ki Anapati, kepiye? Kok saged nggih? Ki Anapati rena penggalipun kawontenan kadipaten Panjalu kemawon sawek boten kanten-kantenan kados mekaten. Kok panjenengan saged nglampahi rena dhateng wanita menika? Mengko dhisik ta reksana to. Pancen kahananing Panjalu ki nembe tintrim. Iji. Nanging tintriming Panjalu kuwi mergo luputmu. Mergo kowe ora bisa nindakake jejibanmu kanthi becik. Nek wis ana kedadean kaya ngene, kabeh loro praja kudu melu tanggung jawab. Iki luputmu, Sanata. Nggih. Sedaya loro praja badhe nglepataken kula. Awit saking tledor kula. Ning nun sewu lur Ki Anapati, estunipun menika didelepat kula. Pusaka panjenengan priksa piyambak to? Menawi pusaka menika badhe kula caosaken Kanjeng Adipati. Namung dening Denas Manggala dipun rebat lajeng dipun bikak. Menapa menika lepat kula? Ning menawi kula menika dipun anggap lepat. Iye, kula nampi. Kula terima. Lan kula menika jek nampi badhe kapatrapan pidana menapa kemawon. Yen tak gandengke karo lelakoning Panjalu. Lan gonku seneng kuwi ora ana sambunge.
saiki ngom. Iji. Apa menungso kuwi ora entuk kadurungan tresno? Ing kampung kok tresno kuwi sandangane wong urip. Oh, iji, iji. Kenging, kenging. Wong penjara menika priya. Lah iya, panjenengan nresnani wanita menika sampun sak limrahipun. Menapa malih wanitanipun ingkang panjenengan tresnani menika nanggapi kalian kersanipun Rekyono Pati? Namung panjenengan jek kedah saged milaken katresnan kalian kewajiban. Panjenengan menika nembe nindakaken kewajiban ingkang ngawrat. Mangke menawi negari menika sampun tentrem, monggo panjenengan badhe remen kalian sinten kemawon. Wes, wes kok. Malah kojak mulang marang aku. Kowe sapa? Kowe iki Senopati aku pati. Kula menika namung caos pemut. Kula mboten mucal dhateng Rikyono Pati. Namung kula aturi menggalih perkawis menika langkung rumiyin. Kula njurungaken kok menawi panjenengan badhe tresna kalian wanita menika. Aku ngerti. Gunmu kondo daki-daki. Kuwi mergo kowe duwe rasa meri marang aku. Lho, mergo saiki aku wis nemokke jodhoku. Ngono. Mboten. Mboten Rekyono Pati saestu mboten. Ang kula menika sampun gadah semah kok. Menawi panjenengan menika lajeng dakwa kula meri perkawis menika, mboten babar pisan mboten. Ya wis. Ora perlu rebukan karo kowe. Nek pancen kowe ora sarujuk karo aku, tak enten. Rekyono Pati, Rekyono Pati. Wonten perkawis menapa to ibu? Ingkang damel sungkawa ing penggalih. Kowe ora perlu ngerti, nggih. Ini perkara ne wong tuwa. Dudu perkara ne lo menikah mboten badhe caduk lawung. Nanging menawi kula ningali kawontenanipun ibu ingkang sampun pinten-pinten dinten menika, ibu mboten kersa dahar. Menika ingkang damel manah kula ugi sedih ibu. Menika ibu, kula suwun ibu ngendika wonten perkawis menapa. Sinten ngertos menawi mangke kula saged ngenteng-ngenteng. Ibu arep lho karo kowe iki. Ngerti sapa wae. Ali punyu wong. Kowe aja keprongot ing penggalih yo, Ger. Inji. Menawi kersanipun ibu kados mekaten, inji. Kula namung saged matur sagah, ibu. Ibu. Ibu bar wae patuh karo Tono Yoso. Menawi ngaten, paman Tono Yoso sampun tindak semenang-menang kalian ibu. Ngaten. Kurang aja. Lo mboten terima. Lo mboten terima. Jangan ngono to, Ger. Ibu mau kan
Kowe mau ra wis janji to. Yen kowe ora bakal keprongot ing penggale. Iya to. Nanging sinten tiyang ingkang mboten teng? Menawi ibunipun dipun sia-sia ibu. Ibu ngerti, Ger. Ibu ngerti yang kowe iki tresno karo ibu ngerti yang kowe iki gateke ibu. Ibu nedo nrimo. Lho niku ajeng melani ibu. Iya, ibu ngerti. Lha aja nemoni Dono Yoso to. Mboten. Kula tetep mboten trima. Dinten menika ugi kula badhe manggi paman Dono Yoso. Sampun, kula nyuwun pamit. Lha Pak Goto, bocah kok nanti kandani mesti ngeyel lho. Mesti kandani bolak-balik kok. Sopo kang arso antuk kamulyan dan prayitno lenggah ing urbing tirto. Manungso engkang bakal mangge bagyo mulyo lahir tumseng batin donyo sarto delahan. Kudu bisa meperhawala nafsu. Amarga hawa nafsu iku trubuseng satru mungguing kamulyan ing batin. Sak pinter-pinternya menungso, sak sekti-sektinya jalmo, isi ono watase. Ora koyoto gusti kang murbeng dumadi. Iki kandane Bagus Sanepo. Sanepo, sesmito, jroning sanepo. Paman yang esaku Mboten, Den Mas. Kulo mboten jenges penjenengan. Penggaleku kuwi lagi sengkel, Paman. Kutuhnya Paman di ngewangi aku. Nyantai-nyantainya penggaleku. Sengkel jadi monggo, Den Mas. Monggo menaik badai sengkel. Neng ngampun ngajak-ajak kulo. Jalaran mana kulo sak menika nembe. Paman. Aku ki bingung. Paman. Aku ki bingung, Paman. Aku kumun kawin karo Sudi. Bola bali penggalian ditatoni dening paman Dono Yoso. Mesti menehi pangapura, Paman. Niku ingkang nama Asmara, Den Mas. Sinten kemawon tiyangipun ingkang nembe ke Taman Asmara nembe nandrang yo temtu kemawon kebak raos ing pangapunten dateng tiyang ingkang dipun tresnani. Paman kados menapa ingkang kula rasaken sak menika, Den Mas? Paman larasan kok malah gatok-gatok iki lelakone paman karo perkara Ibu Arum Sunti. Larasati, aku tresno, tresno banget marang kowe. Aku tansah lam-lamen marang sliramu. Paman! Sing tak rembug kuwi perkarane Ibu Harum Sunti. Larasati, aku ora bisa adoh karo sliramu. Aku pengen tansah cecaketan karo sirah. Larasati, Larasati.
wewayangan tansah ngridu ati. Dadi wiwit mau kuwi aku rembugan karo wong sing lagi kasmaran. Kasmaran banjur njalari ewah penggali. Leres Den Mas. Sinten kemawon saged gerah ewah menawi nembe ke Taman Asmoro? Nembe wuyo. Kados kula menika. Lan nyuwun. Kula ngaturaken kenging panuwun Den Mas. Dene Den Mas sampun manggihaken jodoh kula sejati. Matur nuwun sanget Den Mas. Boh sakarepmu. Den Mas. Den Mas Manggodo. Kula badhe titip surat menika kangge Larasati Den Mas. Den Mas. Candrawati. Tak sawang kok. Atimu saja ora kepenak. Saestu manah kula mboten segeca, Bapak Agung. Dalaran kula dering saged nindakaken dawuh panjenengan. Menawi kula namung badhe nyaosaken keris Branjang Geni. Wonten ngersani panjenengan Adipati Arya Dinata. Kula sakwetawis sedal pancen mapan wonten panggenanipun Danayasa. Oh. Iya, iya. Nah, ya wis ora apa-apa, terus nanging ing meniku Danayasa matur menawi keris Branjang Geni menika dereng katampi wonten astanipun Adipati Arya Dinata. Jalarane? Jalaran keris Branjang Geni dipun suwun dening Manggolo. Manggolo iki sapa? Manggolo menika anakipun Arya Dinata. Arep disaske rangane. Mboten. Keris kala wau dipun nunus dening Manggolo. Manggolo kenging raconipun keris menika lajeng wuta netranipun. Ya terus menika ingkang dados gedening manah kula Bapak. Kok mboten Arya Dinata ingkang kenging racun menika malah lare ingkang mboten mangertos menapa-menapa. Nanging cak banjure iki panolak ing racun sampun kula mak paringaken dumateng Danayasa. Ning Danayasa menika bingung badhe pados jampi kangge jampeni Manggolo. Tegese Manggolo wis mari saiki. Bab menika kula mboten mangertos dalaran kula lajeng wangsul wonten lemah abang mriki. Ya ngono. Candrawati. Niatku ngatur ke keris kuwi mung bakal caos pemut ana ngersane Nyi Adipati. Nanging rening saiki durung kelakon. Ya wis iki mbok menawa pancen sing gawe urip durung marang. Mula ngene wae Candrawati. Awake dhewe kuwi yang nglakoni kewajiban utawa pakaryan apa-apa luwih-luwih sing wigati ora lali diseranani laku sing ora mung lair ning yo batin. Mula Candrawati. Saiki nglakonana sesirik poso ngurangi yo mangan yo turu kanthi esti sing murni sing suci supaya gegayuhane awake dhewe kuwi bisa lakon. Yo kuwi gawe becik Kadipaten Panjang. Mung wae sampurnane laku ngono. Sirik kan poso yen cara kuna diarani tarak bruto. Sembuhen nganggo laku utama. Tetulung neng sak podo-podo menehi pangan sing kaluwen, menehi sandang sing kaludan sak pitulute supaya sampun laku.
mengko coba kepriye wewengane sing kabeh. Mung supaya nggonmu nglakoni kepenak, kowe aja ning padepokan. Nglakonono laku sesirik langeng ngurangi mau ana ing papan liya. Nggih. Sing luwih prayoga tumrap. Kulo kedah nilaraken padepokan mriki. Ngono. Aku yo tak rewang-rewang ana ing padepokan tak nyuwun ana ngesan kadhewe supaya gegayuhan pak. Iki menawi sedaya kala wau sampun dados kertanipun Bapak Ageng kula namung nggih. Badhe kula lampahi. Iya. Ngono aku seneng. Sak menika kebareng kula bidan. Iya, iya. Kodayane supaya layang iki bisa nantangani Larasati. Kamu kaya aku ki nang Taman Sari yang kepeksan Den Ayarung Sundi murung-murung aku main buka. Iye, kamu kaya misalnya hatiku tak tulis nang layang iki kudu bisa diwocok karo Larasati. Senopati Donoyoso. Mboten jenengan wonten margi lajeng ngendikan piyambak menika lho. Jelas kebeneran Donoyoso. Lho. Kok peneran dos pundi to? Aku bisa ketemu kowe. Nggih. Nang kene. Ngaten. Iki aku kuwi duwe perkara sing tak rasa ki abot arep tak lakoni dhewe ki abot. Penjenengan mereka saben-saben ngaten lho. Kula titeni. Perkawis enteng yo dingendikake abot. Ning kala mangsane ana perkara sing abot malah dianggap enteng. Ning iki perkara sing abot tenan iki iki perkara ati. Oh. Perkara katresnan. Dan ayasa, aku ki lagi kasmaran karo Larasati to. Ning aku ki arep kepengin ketemu Kondo Bloko karo Larasati aku rawang ini mulus kok kuwi Dono Yasa. Sepisan iki aku tak jaluk tulung marang kowe. Piye penemumu iku partikelmu kepiye supaya layang iki bisa ning tangane Larasati Dono Yasa. Nuwun sewu. Piye Dono Yasa? Wiwit sepisan. Heeh. Kula menika sampun ngraita. Kula sampun saged nyuroso menawi panjenengan menika mila wonten raos kalian Larasati. Nggih mboten. Danayasa, Danayasa. Kowe iki senopati sing sugih penemu. Pinter maca gagat surasane. Senopati Danayasa. Iya, iya. Nek babakan wanita, menika rembakan kalian Danayasa. Mesti duwe penemu. Lah sinau soklo menika dereng gadah semak. Heeh. Ning perkara wanita menika, lho, menika mboten wonten ing panjalu menika ingkang saged nandingi kepinteranipun Danayasa perkawis wanita. Lah aku percaya. Aku jena? Percaya karo kuwi Senopati Danayasa. Mula saka kuwi Danayasa. Nggih. Aku njaluk tulung marang kowe. Ku pertikelmu penemumu kepiye? Banjur lajeng rawuh. Lajeng layang menika dipun sukakaken dhateng Larasati. Lajeng rampung ta perkawisipun? Nah ya iki. Kok dipun damel ribet menika lho. Sing dadi perkara ki ya iki Danayasa. Ingkang mongko. Saupama layang iki tak terke dhewe ana ing dalem kilen, nggih. Apa nang taman, nggih. Mengko nak Den Ayu arum sunti preso. Urung ra urung aku ming kadukanan. Iya nak medukane. Nak dadi atur ana ngarsane Kanjeng Adipati. Apa aku ra isin? Iki lho Danayasa, aku ki bingung judek jibek. Iye, ngaten. Kula saged lan sagah madosaken iguh partikelipun. Saged, saged. Nanging wonten serananipun. Lah, ngaten. Terus seranane apa Danayasa? Ngaten. Seranane pun gampil. Piye-piye. Mangke
sak wanci-wanci kula tentu mbetahaken pambiyantu panjenengan. Nah, panjenengan kita saka. Sagung biantu nggih. Das pundi? Menika kula namung matur menapa wontenipun. Menawi panjenengan kawratan, jembot dados menapa? Sumangga perkawis serat menika dipenggalih piyambak. Mboten menapa kula. Mboten meksa. Donayasa menika mboten seneng meksa. Ning penemu kuwi bisa kelakon. Donayasa niku pintere niku ngungkuli pitung menungsa. Ngaten lho. Ya. Yen ngono aku saguh. Njaluk tak saguh Donayasa. Saguh. Nggih. Supados serat menika saged dipun tampi Larasati ing dalem kilen. Panjenengan sampun ngantos tindak nang dalem iki. Neng ngaten. Panjenengan rawuh kemawon ing Taman Sari. Nggih. Wonten mriku mangke pinanggih kalian abdi. Lajeng serat menika dipun titipaken supados ndugaaken dhateng Larasati ing dalem kilen. Tekan sepen iki aku gupun karo kowe. Penemumu kuwi lho. Kula menika kala mongso njek ring kali awak kula piyambak. Iya iya iya. Ono wong pintere kaya kula niku lho. Iya iya iya. Marem, rasane ati marem. Aku matur nuwun banget marang kowe sadurunge ya tenan. Nggih. Ning ora tenan ya, Sak. Banjur bar iki pengen nanti. Ah, menika kula kersa dipun timbali Kanjeng Adipati sowan dateng dalem wetan. Ngono. Perkawisipun menapa kula piyambak nggih dereng mangertos. Oh, ngaten. Yen ngono untuk selamat wae. Aku tak nang taman, wis sowan Kanjeng Adipati ya. Ngaten nggih, sowan semangat nggih. Iya iya iya. Wis terus. Matur nuwun. Ilo-ilo kepalaning para sepuh. Ilo-ilo ujare wong tuwa. Pangandikane para luhur kang luhur. Luweh becik padha estokno. Awet iku ngamot bebener Kang Endah. Aja nganti pisan-pisan gampang nerak walor para sepuh. Kasunyatan bos ngandharake sapa ingkang ngurmati para luhur bakal aweh katentreman, sapa ingkang nerak walere para sepuh bakal nampa kacintrakan. Iki kandhane Bagus Sanepa. Sanepa sasmita jroning aja iki kok nek wae do goblok dukani kok. Anggere lu kok ngono kok seneng banget lho. Kelingan kelo nek lomba mangan lempeng. Ya hati cerah. Yen tak sawang-sawang. Koyo dek aku jajan sate kae. Kok ono sing kok ngono kuwi. Sate ya, apa? Jangan lupa. Eh! Plak. Orang ngono kok nek latihan gamelan tenan. Ora wong jenenge kadipaten kok ora ana gamelan. Wah, sing jenenge mun gamelan iki galak-galak. Galak-galak. Ah, nek kleru sithik lan untuk keseron seneni. Iki gamelan larang. Prumbu ora mung blek. Ning gamelan kuwi salah sawijining cara sing iso marai sawiji. Gamelan kuwi dumadi seko kayu, seko kawat, seko pring, seko perunggu nek dituthuk bareng. Kuwi swasana ning ati marai tentrem resep. Kuwi, kuwi sing jenenge manunggaling kawula Gusti. Aning ya ora nak lenutuk anggo irama ya. Klonong. Jenenge ya kene irama nak arahe bapakmu sing nguthuk ra irama.
Iya, ini. Banyak mana? Mikir peti. Iki uang poter baru toh. Iki kok celengan kasongan iso tekan kene. Wah! Niku nyapu ngoyo-ngoyo e. Tidak. Iki nek dibeleh sak kuali nyandak ora yo. Sak kuali aturan nek iki. Lek mlaku ki alon-alon ki. Jubine ngletek iki. Sampean ki sinten? Lho. Aku ki ngene iki. Abdi pinile. Abdi. Abdine sapa? Ayo sing duwe kene iki. Anyar aku. Kowe wis prai apa? Undang-undangan ini. Baru dong SPP-ne. Kowe mesti sing ngelong es to kowe pinginane. Ngombe wetangi burune aku. Ah, ngombe wetangi gurune. Mikir. Oh. Sampai anak abdi anyar. Aku anyar aku ning kene. Oh. Nenek. Ndase sing mau plastik, anyar berarti. Ayo iki kan nang kene aku diundak, diaturi. Manggon nang kene, diaturi upamu diaturi. Abdi anyar kok banting saka cendhek kowe malah. Pikir, pikir. Oh, abdi anyar. Ha iki sapa iki? Anakku. Oh, anak sampean. Anakku. Kok anake kok luwih dawi ngono? Kok meng awakmu? Iki kena hete apa? Anakku. Ora baterai. Iki baterainya lobet. Apa ngomot anu gula Jawa kuwi? Iki penyakit sing paling cepet nular iki penyakit ngene iki. Apa? Penyakit bisu. Aku nek ketemu wong bisu mending katon bisu aja dadi awake dhewe wis bisu kok. Arep ngerti maksude opo Mas Pe? Rene Trondo lho. Aduh, lha kok ana bocah cilik dolanane tawon iki piye toh? Iki kok bisa cilik calon kok dolanane iki? Ayo jajak kok ora kok ya diterke bali. Ora nek dolanan nang kene lek. Ayo ning kene. Iya ya. Eh, bocah lho iki. Walah wong kuwi ora ngerti. Genah mau golek napa-napa dijem neh ngompol. Kang opo kok bocah cilik kok dolanane? Nek seneni mbokne lho ki kok. Mbokne klopek bojo sisan. Niku. Niki abdi enggak. Sinten sing nampi abdi niki? Lha kok ora masuk kok. Ora mung bener wong sok. Oh. Mboten ngirim iki. Nek ora ngerti to nek nek kene ana abdi anyar. Kuwi rambut aja tok bubuti. Rambut. Mbok ora kaya ngono kuwi lho. Darane kok kira menang kok. Rambut to mong. Yo. Iki loro iki. Dene iki anyar meh kete. Hooh, lha jenengmu sapa? Iki adenggal iki, Bu. Anake. Hah? Kamu ngono? Anake. Wah, bisu mentop barang nek sikilku magreng. Tutup poli-poli iki. Kowe anake, iki jenengmu sapa dhisik? Kula Polowijo. Oh, Polowijo. Terus kowe? Menu. Hah? Menu. Nah, menu. Iki kok dadi ning tangan. Ora abdi koyo ngene iki kepiye? Menika menu, Ndara. Lah sing menu nggon apa nek kono iki? Kuwi nang sirahe kuwi gak menu. Ah nek kowe kuwi menu, nek kowe modot. Ndasmu kaya sarang tawon ngono barang iki lho ya. Jenenge menu. Lah kowe iki apane? Polowijo. Kena. Kena iki. Oh, eh. Eh. Apa kuwi anake iki? Nah, anak ora ngono. Iki. Iki berarti kita lek. Kuwi meneh klero. Lek meneh ya. Ngene lho nek arep ngandhai. Ngono. Ora kok. Menika anak kula. Ora rusak tatanan kaya ngono kuwi. Mboten kula rusak kok niki. Pun rusak karepe dhewe. Niki lho sing marai rusak. Dadi ora ngira ya, Nil. Trondolo kang woto tak kandhani alah Polowijo kaya ngene kok duwe anak ayune kaya ngene. Hooh, ben kok turune kamarku wae. Eh? Lah dhewe boten apa-apa. Ya tak dukani neh kok kowe. Wah, sing wingi dukani dereng mari lho kula niku.
Oh ya wis, si kerasan-kerasan kene-kene ya. Kok nek ora ora ngerti apa-apa takon. Kulo kerasan. Rasoan den ayo rong sundi. Ya, oh, setiap raja. Rene. Rene lho, Bu. Nggih. Kaya nang jowo kok ora mlebu. Monggo, terus. Rene, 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 sing cedak wae nek ana perlu karo aku sing cedak wae. Nyun sewu. Oh, ini berarti partainya podo. Monggo, nanti kok. Ya, saya mau tenang. Kulo pengen tinangke kalian Kang Putra. Wah, dan Mas Manggoda tenang. Goleki Manggoda kok nggo kembang. Aku ya dicurigai ngokekan aku ora ditolak. Engko aku ndak jalan. Kok anak-anak kok doa mangsa aku ki abek kene ki ya do mundak aneh-aneh. Nek kula mboten curigai mboten sapu namung. Arek goleki Manggoda ki nggo kembang. Janjane arek goleki sapa to? Ngino karo Raden Manggoda. Apa tak anggap Raden Manggoda ki leluwur tok gawe kembang? Engko jur gawe menyang barang kowe. Ora lek. Ora ya wis. Kira-kira golek iso. Ana. Ana. Jatosipun kula pengin pinangke kalian. Jalupaksi. Arep goleki jalupaksi apa goleki sapa? Jalupaksi den ayu. Tenan iki. Iji. Arep apa goleki jalupaksi? Badhe remi. Ora oleh remi. Tanggung. Nitipaken kula menika kangge. Kanggo sapa? Thank you.